luar biasa. Nah. Selamat malam Suruh Dalu, Cak Selindro. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Sangit, Mbak Ibu. Ini lho ini lho apa-apa. Betul-betul. Dan sesak aku ini. Langgeng Mas. Sing buri kan ketok. Leres, Wah. Kok iki songgara. Wah samurate kumat. Wis kuwi mbok rasane neko yang dahar iki. Diapa iki diatur piye ben uripmu iki sehat. Mergo iki terima kasih aset negara. Ra ngoten to Mbak Sangit. Sinten aset negara? Iki Mas Komet. Wah, kuwi berarti tak negara. Leres niki. Wah, sebabe Niki kangge guyone wong sak Indonesia nek mboten enten Komet, niku negara akan runtuh. Dadi butuhke dagelan sing kaya ngene iki. oh, iso kok doang stres ya. Nggih. Ora mau guyok-guyok ngene iki. Mula kados piyai mriki Mbak Sangit, Piyai Dungus niku luar biasa. Luar biasa nih. Nek wayah guntuk-guntukan yo guntuk-guntukane ternyata pada malam hari terbukti Dungus kekompakannya, kerukunannya. Tepuk tangan buat warga Dungus. Nanggap wayang semerake sing nonton. Luar biasa kok. Wah, piye kowe? Kowe nonton kok. Wah, bener nek wis tuwa iki paningane ora patek jelas kok kowe iki. Ora iki. Kok ada-ada no yo Bu biasa kok rame ngono. Rame di pas papan panggonanipun sing balwira nggih Pak Sangit. Nggih kok lapangan kok. Sing luas kaya ngeten niki dadi penonton ning gone ngemake iki pas lho. Transite yo enek, barandine ana komplit sing ora ana ning siji. Apa? Nggon uyuh. Lah, bolak-balik nek ditangkapmu seneng-seneng. Tapi nek isine temputi to lokasine. Lapangan bagus aduh iki ya. Lah apa? Guri mau nguyuh madhep sawah iki yo kabeh aku tau nguyuh sawah paringe garing. Ati rene kok Nonton badhe pamangan kene kok dalan. selametke kok aku lanang. Lah terus nguyuhmu piye iku kok tak atur tak mulu dulu. Karena angin buran terang piye. Ya nek gekmu iso nek gekmu ora iso gekmu pesek kok. Pesek apa baguran. Alhamdulillah harus bangun Mbak Sangit Mbak Ibu. Ditimbali kalian Piyai Dungus, terus paring rezeki kalian kula sak kumpulinipun ngawontenaken bersih desa. Betul. Utawi sodakoan bumi ya Mas Komet. Nggih, niki sing diarani bersih desa menika ngresiki jiwa olahragane supaya tinebena saking Sukerto, cinaketna saking rezeki, tinebena saking bilahi. Amin. Kula diarani tuku wedhus ning pasar Serengat, muga Piyai Dungus dipun paringi sehat. Amin Allahumma. Amin. Tuku wedhus ning pinggir sumur, muga-muga warga Dungus dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma. Ini iki Met. Tuku wedhus, wedhuse wis tak tuku entek lho. Wedhus pakai Mbok gemi sapi kok kebono. wedhuse pun kula tuku. Wedhuse loro dituku kene kabeh kok. Lah jenengan kowe namung kula kaline sih tuku sapi. Lah piye tuku tikus kan iso? Oh iya. Tuku tikus, gua apa ya? Tikus yang dituku iki opo? Ini tukang mangani tandurane petani lho. Pengkhianate petani ku tikus kok. Aja tuku tikus. Ini to, Bro. Yo karepku sing penting nganggo us ngono lho. Apa botol sak Anu ya? Ning jero kakus ngono ya kene. jero kakus. Apa betah. Sing penting iki us ngono. Aku delok golek kira-kira ngene os yo. Nyala wedhus, nek wedhus nyala gak apa-apa kowe. Nyala. Iya lho. Nyala wedhus. Pak polisi. Pas iki. Boten apa hujan kok. Gue paling. Ayo varian sing pas. Nggih. Tuku teri. Sak wadere. Lho. Nek teri-teri nek wader-wader ya Mbak Sangit. Yo ora konsisten jenenge. Ketok nek ora tau jajan. Bener. Beda kali panjenengan budal mesti ning restoran sing dhuwur, restoran sing enak. Wong teri kok karo wader iki padha wae, Mas. Teri karo wader iki padha wae. Kok goblok teri iki kok laut. Lah nek wader, Wader kali akeh. Wah, ora tau sekolah perparian kowe. Ya lho. piye? Apa mau? Alah Bu, Tuku teri sak wadere. yo, Pak. Sosok tak ora. Sobat sapi. Sapi. Kok suwi. Jaluk duit. Loh. Langsung tok lek. Kok langsung tas jalur duit. Dagelan kok ketone wong wis wis ditanggapi wis matur nuwun. Yo yo. Kowe ditimbali karo Kyai kene iki matur nuwun terutama kagem panjenenganipun Pak PJ
saya panjenenganipun Mas Tarik, Mas Yuda nggih Mas. Heeh. Priyaine bagus, gagah dhuwur, tanggung jawab membanggone desa. Sinom sisan. Sinom SDM-e pinter. Ngoten niku kula sing dianti-anti kalih piyai ngoten iki. Piyai iki didongani muga-muga ayem tentrem gemari paloh jinawe. Wong desa kuwi nek pathokane siji Mas. Apa? Angger atine ayem apa-apa ana sembarang dengan cukup kuwi mesti duwe anak pinter, putu pinter kuwi atine ayem. Kaya piyai kene niki bocah pinter-pinter mesti ayem. Nggih. Berarti pathokane wong ayem Anak pinter, duwe putu pinter. lho, lah dongamu kok ngono? Lho, nek kanggo aku ya keliru lho. Cuma kok kleru to, Met? Dongakno iki langsung terus mengarah sing bener kanggo masyarakat Dungus mugi-mugi dados yang sugih. Wis ngono ae cukup. Mugi-mugi sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis penting lagi jelas ayem. Sik. Moga-moga piyai Dungus muga-muga pinter amin Allahumma. Amin loro ora bisa. Mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Berarti pada butuh sugih. Lho, coba nek mau pinter to, Met. Alah penak sugih lho. Wong pinter iki nek kowe wong sugih iki pikirane neko-neko nggih mboten bacange. Heeh. Pikirane neko-neko. Wong sugih iki nek turu gak iso ayem, Mas. Kok iso? Mergo wedi kelangan mobil. Bondo dunyane dicolong wong. Wis salah lho. Lho, hilang ora masalah wong kira-kira jek duwe mobil telu kok. Ya, wong duwe ya sugih lho. Tapi nek wong pinter kowe jalan cerdas kan beda, Met. Lho, nyapa beda? Sing bangun dalan iki mergo wong pinter-pinter cerdas ki mboten bacange. Nggih. Lah nek bangun dalan ngandalno wong pinter tok ora ana duwite dadi ora kira-kira. Lho dadi masjid barang iki kudune wong pinter. Nah, aku tahu. Asisteke kudu jelas, Mas. Aku tau ngumpulke wong pinter-pinter kok. Masjid yen kula mboten dadi kok. Wong pinter-pinter tok. Mau pinter-pinter mak kelompokne. Tak kumpule. Bangun masjid. Bangun masjid. Dadi ora? Ora dadi. Lah sebabe? Ya ora duwe duit. Dadi sing penting ku wong sugih. Tapi setidaknya nyuwun sewu lho Mas Komet, setidaknya nek duwe anak pinter iki wong tuwa iki bangga. Wis ana lagune. Piye? Bocah pinter, sone gede dadi dokter. Tumpakane mobil helikopter nggih mboten. Heeh. Lho, apa kabeh dokter pinter? Yo pinter to, Met. Ora mesti. Lah nek pinter nyapa aku periksa ditakoki. Kenapa Mas? Lho, Keluarane apa? keluarnya apa? Lho, kok kok dari pinter? Kudune nek wong pinter aku mlebu tok pensi iki. Ya, Tanpa ditakoni. tanpa ditakoni Iki langsung pinter cerdas. pinter. Mas. Ora kabeh dokter ki pinter, Mas. Yo pinter to, Met. Ora iso. Sekolah wae wis dhuwur lho. Yo sekolah dhuwur, tapi ora jamin pinter tak omongi. Nah kok iso? Oh, kadang-kadang isih muni ngene. Anda tidak apa-apa loh. Lagi katakan tidak apa-apa itu sudah menyepelekan orang yang datang. Kita itu datang ke dokter itu mesti loro, Mas. Nek gak loro nyapa? Mosok kok dolan tok ngono. Ya, Ya. loro lah kok dibilang enggak apa-apa. Sampean ini enggak apa-apa, cukup dirawat jalan saja. Lah seneng aku ketrek-trek. Wong dirawat padha bayar mbok yo padha karo kancane ya ta? Clok. Ya, Pak. Iki tuwa Pak Pocok to, Met. Lho, iki keluargane dokter gitu ya. Milani. Maksudnya dirawat jalan itu dirawat ning omahku dhewe. Lho nyapa wong aku periksane rono kok. Piye to iki? Kowe iki maksudnya ora entuk nginep ning gone rumah sakit utawa ning gone dokter ngoten nggih Mbak Saki. Lah nginep nyapa wong aku kenal ya ora. Keluarga ya ora. Lho piye to iki? Maksudnya dirawat jalan iki cuma kowe iki dikai pil kon ning omah ae. Lah nek pil nang omahe aku tuku omah ya bisa ta, Bro. Ora usah periksa. Kowe tak bacok channelmu lho. Iso to nyinyi rumah ali kok. Bacok neh. Wong diperiksa kok dari bapak ini suka makan kambing ya? Iya dok, boleh lah. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki malah nemen wong ini kok jadi dokter kok pintar. Lah bayangin toh, lagi ngomong ngono tok aja aku ragu-ragu kok. Tapi nek jenenge kambing iki leres to Mbak Saki mengandung kolesterol. Iya. Dapat menyebabkan darah tinggi nek kolesterolmu dhuwur. Lah alah, kebiyen jenenge kambing iki mengandung cempe. Ora enak kok mengandung kolesterol. Apa enak kok iki kolesterolnya lanang kok gitu. Apa payu? Kira-kira besaran soalnya gitu anu kolesterolmu kayak pira? Kayak pinter kayak kowe goblok kowe. Sama niku kambing Ada botol nang kecaki. Ah iya. sing gelem apa
Apa iki mbok bayar murah ning aku tok sing. Lah iya iki lho kula. Kowe kok ngawur iku. Jadi orang kabeh dokter ini pinter ya? Ora kabeh dokter. Apa enak dokter sing pinter? Lah, dokter pinter ki enek. Ora lho, ya apa Mas dokter pinter iki ya dokter orang kuwi. Ora. Oh, apa iki spesialis jantung. Wah, keliru. Spesialis penyakit dalam. Saya kalah pinter meneh. Lho, lah dokter apa Mas? Dokter Iwan. Lah kok iso pinter iki? Wah. Dokter spesialis to Mas. Dokter Iwan ki pinter pal. Lah kok Pas pemeriksaan kucing kula ora gak ditakoki gak apa kok. Yes, langsung disuntik. Ya. Yo ora tau takut lara kucing. Enak berarti. Bener. Saiki benar sapa to, Bos? Benar. Wah, kok mereka? Yo, aneh-aneh lho. Piye? Enak api. Yo, piye? Ora kucing. Kucingnya ada olah. Ora utuh, itu pinter pal. Ya sik, saiki nek kowe ngomong-ngomong Masak kewan lo. kowe apa ya apal tenan kok kowe ya ngon-ngon dus. Lho, Iya to iki. Nek masalah perkewanan tako ingsun. kok ingsun pangkatmu apa? Saiki nyuwun sewu lho Mbak Sange. Ah. Niki lak kula takon. Yo. Kesanipun apa niki perso piyai kene komen iki selain dagel. Lah iya. Dene yo ning omah iki ngoni wedhus. Dadi awake dhewe iki sebagai tontonan yo ana apa to? Edukasine. Apa kuwi? Alah yo Iya. maksudnya memberi contoh. Memberi contoh. Kowe nek ning omah kok ingon-ingon wedhus piye carane wedhusmu ben mana? Nah. Mulem ki carane ben. Ditularkan saja ilmu dari saya untuk masyarakat Dungus. Ya lah, Carane caranya gampang. Pada dasarnya hewan itu tidak jauh beda dengan manusia. Ah, Jadi kalau niku pernah ternak wedhus alhamdulillah berhasil. mek iki. Caranya ten kandang niku wedhus kabeh 20. oh wedhusmu 20. Ten kandang niku kalau paling sound system. Itu penting. Sik jangan. Ada konsisten di desa itu. Saya itu ini ilmu loh Pak. Sik nak ngomong sik ya. Jadi Wedhus Kandang wedhus dikai. ini cara berpikir mudah Iya, juga iya. ya. Jadi hewan itu bisa nyaman, cepat beranak, gemuk. Itu kalau pikirannya adem, fresh. Sama dengan manusia. Jadi wedhusmu ora entuk MBG, Mek. Oke sih, MBG gundul kuwi. Aku tak sekolah tok kuwi kok ya. Dadi kandangku kan pakai sound system. Pirang sat, Mek? Kira loro ku mubung gitu. Dadi sok mubung ku nek 400 buat. Isu ya, kenanya Kok setel apa? Ah, Yon. Dari karamita kayak. isu ora kita. Wedhus mangan tela. Ini ilmu, Pak. Ya. Awan sithik. Contoh ini kon nulis tak kanggo Ah. dadi kesibukane nang omah. Awan sithik menjelang zuhur. Nah, dhuwur. Dhuwur, soalnya ki Malaysia. Goblok ya. Aku ijek karo wong Malaysia yo biasa lho, Pak. Jadi awan sithik wedhusmu Tak setelno beda meneh. kok setel ya. Langgam campur sari. Oh, jadi wedhus itu perasaan wayang merasa diperhatikan, mangane yo kentru Dan mangan ya lemu. ngono lho. Jadi awan itu gue setelke campur sari. Campur sari langgam ngono. Lah sore-sore kae kalau saya udah wedhusmu sore-sore kok digoleki polisi aja. Lah yo kaya kasus iki. Ayo ayo tak setelno kok iso nyetel dhewe. Lah kok iso nyetel BF. Lah kan wedhus kok setelane. Aku di Purwakarta wis aku yo karo angel temen tuturan. Wedhus takon sampe. Oh wedhus iki nek duwe wedhus iki dingoni ditresnani. Mergo kewan iki padha karo awake dhewe. Kowe nek ditresnani ya awake lemu. Lah wong iki adol wedhus mawon tukaran karo bakule kok. Kok iso? Kae piye to Mek? Ceritane kok iso tukaran karo bakul wedhus perkara rego kae piye ceritane? Lah wedhusku tak dol harga 5 juta lho, Pak. Yo mbok anak. Hmm. Nyesek sene aku seksine kae Mek. Mbok anak kae iki. Iya. Lah kok dinyang 4,5. Mbok kene. Tak kene lho. Oh ya wis iki rezekimu pancen wis mono. Lho kok semono piye to? Bareng tak kene lho kok dikei dhuwit 4 juta 500. Piye? Lho, Del, kuwi piye pikir? Yo bener to Mek. Kok bener piye to? Kowe tahu piro? Tak aku tahu 5 juta. Dinyang Dinyang 4,5. 4,5. Diwenehi duit bakule. 4 juta 500. Yo bener to Mbak Sangi. Bener. Kok bener piye to? 4,5 itu 4,500.000. Ora iso. 4 juta iki setengah lho. 2 juta. Lah iya, kudune kuwi to.
Iya tuh, itu matematika kok berdoa tapi aku masih bicara nih anak bakal ledus lagi itu anak mulang gue kata oke kaya nulato kaya penjenenganipun warga mriki nggih Mbak Cangi di dalam pemerintahan mangan sih ini beri mau mungkin buat dume tapi dadan kok Raden jenenge pemerintahan pasti ada kekurangan dan kelebihan masing-masing apa meneh menginjak nanti tahun politik nggih Mbak Cangi pawarto sing kula tampa bulan 11 iku ya Mas yo. Bulan 11 iku ana pemilihan kepala desa. Sing penting guyub rukun siapa pemimpinnya insyaallah kedepannya Dungus semakin kuncoro, Dungus semakin hebat. Amin. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja ngantek. Pegat. Enggak, ya ora ngono kuwi. Iya. Kaya Pak Kangko iki sebagai seorang pemimpin, seorang dalang, iki yoga iki sebagai anak buah, kudu iso nampa kekurangan dan kelebihan masing-masing. Bisa kudu iso ngadai kok. Kudu iso ngrungkepi. Heeh, bener. Jadi kesalahannya yoga, kesalahannya Sindan orang beda-bedake harus bisa menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kaya Pak Kangko iki iso nrimo. Ikhlas. Kuwi yo angel lho, Bro. Iso gampang diomong, ning angel dilaksanakne. Yo ora ya Mas yo. Nek ikhlas iki yo gampang yo. Ya kasih los. Kok gampang berbocah iki gampang-gampangan ngeten. Piye? Upami jenengan tanggapan teng Dungus niki ta. Bisa menerima kekurangan dan kelebihan. Bisa menerima kekurangan dan kelebihan. Itu gampang diomong nih. Angel dilakoni. Angel dilakoni. Yen sewu pamane tanggapane jenengan kok 100 lagi iki. Ya. Kira-kira dibayar 50 berapa jenengan? 50 juta. Ya ora iso no. Angel ora iso nampa. Dadi sing mbok omong iki gampang diomongne ning angel. Wong ikhlas iki gampang ngomongnya ning dilakoni angel lho, Pak. Wong sampean dhewe rasa Pak Kanggo. Teko bayaran gede-gede. Kowe dhewe iki nyabrang rel sepur ya sing elek tutupe palange Palang yo. Kowe rek nabrak kereta nganggo sepeda motor iki cek tolak keren ora? Iya. Lah kowe iki dhewe ya ora yakin. Kuwi wong nek yakin wis penak ngene bayaran piroe oke bae. Ikhlas lho. Lah kowe yo ikhlas. Ikhlas. Upama bengi iki bayaramu 15 juta, bengi iki kowe dibayar 5 juta piye? Ikhlas. Ikhlas, Mas seneng kali. Mas, mireng nggih. Ya bro, kasih ini. Bayaranmu 5 juta, sesuk bojomu bayar makar kapok kowe. Aku malah seneng lho. Lah seneng. Lah iki wis lunas lah ketambahan kok 5 juta apa ya ora? Lho ya ora. Iki wis lunas lho. Dadi kabeh iki kudu yakin nyambut gawe didasari kudu yakin ikhlas. Kudu yakin. Upama ki Mak aku nyabrang rel sepur, Yo. kudune tolak-tolak. Tolak-tolak. Mergo ora yakin. Ora yakin. Ora percaya karo palang pintu. Halang pintu. Lah wong kowe ya padha ae kok. Nyapa? Iso ngomong nek angel dilakoni. Piye? Lah iki mau lagi ning kono, ning luar kretek, apa luar trek kono. Iya. Lah tanganem demek telek itu nek mbok ambung. Berarti kan kowe ora yakin. Aku kan yakin kantor tapi Pak Upa apa wae. Asal lagi. Kok kaya ngono kuwi ora iso bedane. Sing penting iki guyub rukun, yen kene iki muga-muga sakpungkure bersih desa, Dungus dadi desa-desa sing barbatun thaibatun warafun ghafur, gemari pahlojina wis cepak rezekine ado saka bilahine. Nah, ben ora ngatus yo. Siapa masyarakat aku tak sebelah sini. Yo. Kemarin ini lagu-lagu. Ayo yo. Oh ya. Ini juga anu Mas, kumat kawan Cak Slindro. Iki Mas. Dia diri sedulur kula tepi saking Surabaya. Oh, sinten? Mas Petra, menika sedulur kula. Walah, Jauh dari Surabaya ke sini untuk menyaksikan pagelaran pada malam hari ini luar biasa. Nggih. Niki Maka sumben jangan nyusul meneh ana ing GKJW Jombang Mojowarno. Mbak, Saudara sedulur nggih ngoten niku. Nyuwun sewu warga masyarakat Dungus tes kekompakan. Bu, selamat malam sugeng dalu, Bu. Ngantuk. Kopi. Oh iya, ngantuk mboten, Bu? Kabare pripun sehat? Oh, iki lho met ngene iki. bapak-bapak yang sebelah sini sehat? Semangat ya? Mana suaranya? Kayak ngono. Padahal ya jompong kabeh lho met iki ya melok ngono iki. Yo aku iki jatahku. Oh ya. Bu, aja kalah karo komunitas komen. Sampeyan sehat, Bu? Piye? Weh. Anggota Mekar ya, Mas. Enak sing tuwek wedok.
Iki karepe gak piye to. Yo karepe didongakne kaya ngono kuwi to, Mek. Mau tandake kaya ngono kuwi. Ora cethono kok. Lah nek kowe piye? Lah iki lho, iki kompake wong bungkus yang Yo ngene. piye? Delok kendangnya, Mas. Ikuti suara saya ya, sebentar saja. Oke. Semua. Lagu kok sisa kubur. Nggih. Mas kini ki perlu nyanyi Nek mulai kan lahir ora wis. Oh, tak ada wis disiksa Mbak iki, Mbak. Matur suwun, Mbak. Paling asma sinten, Mbak? Oh, Mbak, assalamualaikum salam. Wassalam. Oh, iya. Aku tahu napane ngene iki. Apa? Suweneng ya, Ta. Ya, lah kok undangan. Oh, bawa anu. Kemudian kowe kan undangan. Ayo coba bingung didelok. Ya bukan sih. Kowe lagu lagu ya apal kuncine, Mek. Apal, Bos? Nek kowe siksa kubur iki kuncine apa, Mek? Nggih. Siksa kubur iku Oh, pomo gala-gala. kowe kan pecinta Roma Mana ya. minor iso, ki iso. Nek Batra cinta, Mek. Cek iso. Ya apa to, Mek? Apa lah? Nek Dino kuwi, Mek. Dino ah, Oh. Bojo galak, Mek. Kuncine apa? pasrah. Karena yang berpasrah sayang. Sik kok bojo galak kok pasrah. Anak anak kono dadi geni kowe kudu dadi banyu. Ngono. Lah nek kowe dadi banyu, Kono dadi geni dene. lho wis ngawur, Mek. Gak iso tapi kan gak pati blek ya. Oh iya. Intine ngalah. Oh bojo kowe kudu ngalah karo hal apapun berumah tangga ya. Oh iki kok Sama bahasa sama-sama. alah resane kok. Resane. Oh, kowe iki nilai sindanipun Mbak Cangik bali, Bu. Kok sik jalan nyanyi sih. Oh, kan nyanyi, Mek. Nyanyi. Ya, Kowe. Kowe iso nyanyi tenan. Dhewe sapa? Mau takon kunci kudu apa? Ya. Yuk, MC no. Sapa? Kowe. Aku harus nyanyi kok MC ini. Lho. Kiai kene iki sing ditunggu ya Mbak Cangik bali, Bu. Seorang komedi merdu suarane, MC-nane ya apik. Udah lagi ngerti aku. Oh, ya MC ini dhewe nyanyi-nyanyi dhewe. Ya kudune ora ya Mak yo. Jadi contoh nih situ, diwingane. Ya sini. Oh penyanyi ini kalek nyang ngono kok. Kene sing heeh. Oke, yang berbahagia, selamat malam Bapak Ibu tamu dan yang hadir pada kesempatan malam hari ini bersama New Dwijo Laras Indonesia. Oh, apa toh dia? New Dwijo Laras Indonesia. Siap bantah karo penonton. Nah, orang yang melok Gak gak ora yakin mau lho. Kowe wis bener ora nek MC ini wis bener ora Mak. kesempatan malam hari ini kita tampilkan artis terbaiknya yang hadir dari kawasan Bumi Bojonegoro Matok bersama hadirnya Cak Komet. Suaramu bisa didandani. Dan yang di Anu kalimatnya sudah betul, Pak. Ya. Tapi kurang besar. Coba sing rotok gede. Rotok gede. Suaramu gede nih. Yo. Ya, tapi nih, oh. Ini kan sekira kita anggap piye. Yo. Berarti ini gini. Oh, bisa. Gini, tak bantu. Yo. Iyo. Jadi gini,
Jadi wong ini ya Pak, mana lagi? Yo, jadi wong. Ya Allah, Kuwi roh wonge wis bertanya-tanya ya. Lah, apalagi di radio. Oh, lah kok pengen ketemu Siapa kok Kiai? Bocah itu bagus kan siapa? Itu nih. Bocah itu bagus namanya siapa tuh itu? Namanya gimana? Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis budaya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia tuh. Hadir spesial di Duos malam hari ini. Ada siapa dia? Apa itu? Lah itu kejawan toh, Met. Apa nih? Met kejawan nih. Kayak belum Met. Met. Si kedawan apa nih? Lemu guyu kejawan ya, Met. Iya. Begini. Ya sedingan aja gitu kok. Ayo. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial Duos malam hari ini. Ada siapa dia kita tampilkan? Ini rawat jodoh. Maksudnya kan dari Siti ngono lho. Nah ini yang Siti. Yo, kita sambut ada aku Dewi. Aku Met. Ya apa Met lek MC kok saya lho Ah, Pak. iya. Sok kalau mangsa nek komen kan suarane greger gede. Iya. Senajan ya ini koyo katen bat gitu. Suarane ku gede. Upama Met delala nek MC wis ben umurmu 70 tahun iki. Yo, sing semangat. 70 tahun Semangat. MC dah. Iya. Yo, ada salah satu artisnya Kodam Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten menika? Tak. Oh men. Tapi mulai tanggapan aku ngambulan. Lah pancen tuweknya aku Lah nek kowe kok melu MC nyapa ora tanggapan. Anda ini iki wis kondang lho Cak Slendro. Nek Mas Kumet kuwi handal di bidang olah suara. Nyanyi cara Roma Irama iso, cara pop iso, cara langgam iso. Ini perlu dibuktikan untuk masyarakat Dumus. Iso tenan ramet kowe Met. Soalnya, goa tuh atau apa Bojonegoro kok. Iki ada Mas Iki. Wah, ya. Iki. Ini lagu ini siapa? Rumahnya apa? Roma Irama. Insya Allah. Ini satu lagu dan juga dakwah. Dakwah apa to Met? Iki, kita sama. Ayo. Iki aku iki. Apa sih diatur? Iki. Oke Mas. Ini komen badan apa lagu? Oke Mas ya. Iya. Oke. Balengku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru meletus balon hijau hajar. Lah bedose kok elek ngono Met. Rumah Irama yang kudu halus. Lho sing irama sik dor ngono to Met. Nah, kita tahu. Oh, Apa ini sing jadi cepat? Jono. Aneh, apa itu? Orang dandu. Apa Pop. Apa biyen nek Met? Pop lo. Mama masa. Hei. Dede Met yo. Balangku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku. Balon dan balon. Beda sapa entut. Makanya ada orang nyanyi
perhatikan. Lu perhatikan aku yang ngurung aja butuh dor. Adornya kecepatan yang kui. Kurang-kurang aneh. Jangan sampai. Meletus balon hijau hatiku sangat gak tahu balon ini tinggal empat. Dor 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 dor. Dor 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 dor. Iso lho langgam dadi langgam yen ing tawang ana lintang dadi lho balonku ada lima ngayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau betul bener ada lagi hatiku sangat kacau itu berapa juga mangga ya nanti daerah berdosnya dengan goni Arab ini apa? Iki berdosnya dengan Arab yuk mana tuh? Yuk masa iso mek? Mana itu cerita gitu menurut belon hijau anjau oh lagi menurut belon hijau andong orang ngagetin mati pada nih kita Oh ya. Oke siap. Nah, tak pilih ke sing karakternya berbeda. Oh siap. Nah, Mbak Retno Jongbe kalau anu sama jenenge kuwi Mbak Wanda Amana. Semua musik Mas Ro, ya. Semuanya berdiri. Yo, si Ano mau ganti semua musik. Ayo, ayo. Ada sini. Siapa dia kita sambut ada dari DRI-nya Indonesia Wanda dan juga Jongbe. Jongbe juga enggak Jongbe yo panjenengan kok ya pirsa ae. Pirsa piye? Karaktere Mbak Wanda iki padha karo seleraku Mas, iki pas. Oh. Seleramu piye ta? Nggih ngeten iki kaya jambe sinegar, sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus. Apa? Kowe penak wae. Lah nyapa penak? Innalillahi wa inna Nyapa iki? karena bisa lo gue berdengar oleh operasi merah putih. Oh iya, ada Mas putih. Anyar. Aku kayak oleh BG itu. Sama yang BG iki Katanya sama ya enak katanya. ya cuma ngono kuwi aja nyanyi wong wedok. Tak tambahin 50 kecil. 50 lagi ditambahi 100 lawe ra itu. Bapak saya Terote wis rusak. Terote wis rusak bojoku. tinggalnya puri. Dia udah bilang apa? Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu sayang. Selamat malam. Nyanyi suaranya kok ya pas tau gak? Nah iya toh. Aku ngomong lho kok ya ngerti. Ah. Aja Mbak Mandari ki karakternya Responsif. betul agresif kalau Agresif. nyuwun sewu Mbak Wanda. Ci, Mbak Wanda rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar. Keren. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang. Yang penting pemain bola, Mas. Jadi kalau kayak pemain bola itu senang, dia nggak usah macam-macam, lihat kempolnya saja itu sudah.
ngepes kowe nalpot sampeyan di barane kegiatan. Karo lewat padha HP kene lho. Iki bojone kancane man, gimana? Sudah. Bojone kancane kok dijai. Sayang, nanti kita setelah rumah tangga, kamu tak beli mobil mau enggak? Ya mau no. Kita beli mobil, nanti aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangan agresi. Kok bukuan ya? Duwe bojo ayu ora bersyukur malah kok betul tahu. Goblokmu ya, bojone wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Di daerah ini. Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping. Ya. Apa? Apa? Sampai yang medun kan gampang. Ora. Sayangku, Dewanda. Muat, bojoku ngayune muat sawane muat. Iya terus kok kene ya ketemu. Bojomu piye, Mat? Alah biasa. Kowe ngono. Ya aku ngabari contoh. Kuwi jare kowe tresno karo aku. Tresna sayang. Kok kowe kaya ngono? Alah bojo, masa tak percaya aku nyiptakno aku kanggo dirimu. Apa? Walah sayang apa selawase yo mung kowe dadi aku tak kaya kowe Sayang sih, Mat. lho kok kaya aku kuwi lho anu tak ijoli lho ijoli yen tak kandai tak kowe dik lho Namanya penganiayaan aku nak kadirut wis jenenge. KDRT kadurut Aku tidak mau. iya iya Iso omong di bawah bojomu ya, Men? Iso dhewe ra iso. Wong kebune kaya nah Sayang, iya ese opo? selawase yo mung kowe Kowe kane opo? kowe sing paling tak tresno Tresno dene opo? tresno tukang kendang jual Kok jangan aku acara iku kuwi aku yo nek tulisane yo bingung selawase aku lho nek tresno kane tapi yo kok tolak tresno ya ngono lah kok tresno tekan dan kowe tak kok kane opo lah nek kowe kane opo lah nek tresno kane tresno tene opo Tresno dene opo? tak jogo kok bojoku kuwi jane bojoku lah nadane kene lek sayang esi opo selawase yo mung kowe Kane opo? kowe sing paling tak tresno Tresno dene opo? tak jogo tekan matiku Mati eme opo? kowe ra ono wong liya apian Alay dhewe aja alay dhewe ya. Kowe apa bojomu alay wis tanti Tadi deh. Alay anaya. Kamu lucu, cute. kamu juga cantik karena aku malah gila Ya mas aku iri karo rumah tangga ini. Aku ono men koyo mendek iki sapa? ya aku ini lo tak jundun Ya ada. Iya mbak. Kok ada bocoran aku? Karo kowe dhuwur kowe lho. ini pak Ya apa Kamu kok ada
jalur mas kawin traktor ya. Ini aku kali bojo apa mek mek. Bojomu, Traktor kok ya kowe apa? Traktor. Nek sih kan. bojomu lho nanti irong dah. Apa? Sayangku. Amayor. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake numpak bensin seliter motor putar senater tak ampiri ayo tak muter Lagumu sing apik lho, mbok rai bojone. Lek ae bojoku kok. tapi lu ya Sayang adik iya yo sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake modal bensin seliter motor putar senater tak ampiri ayo tak Lho kok nadane meh padha nyanyi sing apik nggih. Bang, yo anu lima teman bulan apa lagune Mas? sing apa Lho, Lah iki lho, nek sing nyuwun dina iki lho. Oh, dina. Sama pacare iki lho. siap manare Lagune wonten dina. Iki sing pasaran mau nggih wonten pasaran lho apa? pasaran nih dari buka Pak iki. Nah. Nah, coba. Oh, bisa Kamu ngono lho. foto. Mbok aku foto. Ngono aku karo lho. Jadi kowe aku foto ya Met ya. anak disintek Wow. Jauh Kris. Kesir iki yang lawas Mas. Lah iya. Jadi kolektor yang baik kok. Mana dulu sayang. dan betul sarap Iki lho, karo bojone kudu sing breweh lho sayang. Wong lanang kok kaya ngono kuwi ya Dik, pikir ora awake dhewe. permintaan kok ya Mas Aduh, betul. Apa? Lagi raup. Kok tutupi nyapa diraup lho. aku nangkep gak ketok dulu Lah nek nah itu yang oleh kocok. usah ngeling dia nih motor aku kayaknya Iki siji nek separonan iki. lho Ya kudu banget. mati udah tulisannya jawab banget Ya lagu paling yang cerai gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking kula Mbah Salam nah kula sok kerep nggih luwes nggih ngono wayahe lah nggih saya Lagu ini kayak esok jagone kluro. Oh, jago. Sambil Kemaki. Ora, ini bukan sambil kemangi. Apa sih? Sambil klothok. Oke diwaca ana wedhus mangan redus apa pemuda dungus bagus Bagus. Nah, ana jangkrik munggah galeng bapak carik pancen ganteng tuku sapi pas nggih tuku bedhek Pak Supi pancen oke Tuku pedhet rupane ireng. Pak Komet awake ireng ya Met lho Met. nanti lagi ngecek jadi terus maka ini dinangani saya ini apa Bunga gitu itu yang kedua bunga dahlia. Oh, Bu. Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. Oh ya apa ya Met? Kamu juga? Asik. Ya Met. Harus sing wedok kaya ngono. saya ini tuti aku cinta kamu nih mau aku juga Kamu sayang. Apa iki? Lagune? Monggo apa? Main karo Karo Mbak Wanda, kalian Mbak Wanda. Jomit dialoge. Ana dina ambune saka pacare yo maringi harta 200.000. Oke, sembah nuwun Mas Yuda. Terus ana sing njaluk mirah jambu barang mau. Siap, nggih. Sing kira-kira apal sapa?
Gusti. Dino Mas. Dino. Pak Tarik dispesialkan pertama kali dipinangkani Bang Budi nggih. Monggo campur sari pun. Penataraken sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming di Jelaras Indonesia. Dalu menika puwon. Nggih. Kula Pak Joko Kedur Malang, Kecamatan Apar. Oh nggih, atus Bandung. Nuwun bajing loncat. Nggih Mas Joko. Ilang kecek Madiun dereng nyimak tirakatan matur nuwun. Nggih. Nah, Dina ya, maka Pak Carik sugeng pidhanaken lagu Dina. Yuk. Masalah matur nuwun nggih. Pak mundur saking dari Mas Carik diatur yang pertama kali. Kau sementara ini sing Mbak Susenani Oneng Dungus dari Pak Carik soal perangkat desa. Hitungannya kau dan itu kepala desa ya. Terus sing amanah sing ngemban apa tanggung jawab karo desa ya Mas. Nggih. Muga-muga sing tresna karo wayang kulit karo budaya. Nggih. Muga-muga sok taun ngarep nimbali panjenengan malih. Nggih, amin. Wong nyatane wong biasane lek desa-desa liya mesti enek tarikan. Nggih. Ning warga masyarakat Dungus tidak ditarik sepeser pun, semua didanai oleh PAD. Luar biasa menika. Narkoso dadak urunan. Nggih, saking tresnane pengin nyenengke wargane. Terus Berarti ini didanani PAD. nggih, Ganti di PAD. Aduh, met. PAD ini pendapatan anggaran desa loh. nggih. Pendapatan asli desa. Asli desa, met. Berarti tak tarian belas. Oke. Mulai sebenarnya kafe ya. Terusan arek sangu jajan, wah. Dinikmati malam hari ini. Wayangan kaya ngene iki perputaran ekonomi juga luar biasa. Oh iya dong, UMKM, Payu nih kok. bakul banyak kabeh kan entek. Alhamdulillah. Ini kayaknya tunggal Pak Iko. Apa? Parkiran ini dibebaskan. Oh, ada. Nah, seharusnya gimana, Met? Ya seharusnya kan bisa dikelola oleh para pemuda dan juga para karang taruna. Iya. Untuk mendapatkan penambahan uang kas karang taruna kan bisa toh. Nah, Kok ini kita medun? Mari. tak kelola aku. Kok kelola? Ah, kamu mau? Ini apa mau? Aku rasa ini. Oh, ini kayak gini ya. Ya pemuda sih. Supaya ini karang dia insya Allah yang akan sekarang, Met. Nah, Ya bedakan panitianya ditata lagi. Selamanya. Ya ini mana ini gimana? Nggih. Mesti Mas Kangkol sing ngaso. Ini kalau besar kali Pak Tarik, saya kenapa ngantri kemari Pak? Apa, Mas? Dulu bareng jadi kali-kali dulu. Ya. Salah sih Pak. Coba kula tak nampilke anak kula wedok nggih. Iki mumpung malam Minggu, mumpung sesuk libur. Do Rahesta Dika Chandra Dewi. Bubut sapa? Sing ngomong piye? Bukan Pak Kapol bukut lho. Bukan mahal. Bukut sih tadi.
Sini Pak. Acara kenalan kalian tuh ya Dok, anu Dok. Sama om Sama om lah. Itu apa Om? Mas. Yo, mari berdiri yo, Dok. Mahesa Deka Chandra Dewi, putri dari Kianom Dwi Semangko. Yo. Baik. Ye, Mas Lendro. luar biasa kok. Apa? Ibaratipun niku wong-wongan ceblok ora dos saka wite. Delok pun jelas kok Mbak Sangit, Mbak Ibu. Mas Kanggo iku punya putra iku sing hebat-hebat, duwe anak sing generasine apa iki sing luar biasa. Luar biasa. Kowe sebabnya apa nyun sewu lho, Mbak Sangit, Mbak Ibu. Kenapa wong sukses iku wong pinter kok bisa didelok saka cilikane, Mas? Iso. Pemane Kok biasane. biasane dolinane. Nggih. Ana buta cilik biasane kok butiri kain cilikane kumet. Tadi sebenarnya gede mereka dari desainer utawa perancang busana yang terkenal. Oh, ngono lho. Upama ana blesete kuwi dadi apa, Mas? Ya paling bakal rambi. Iso didelok Cilikane ngetoki. kain. Lah nek bocah cilikane cilik kok senengane dolanan kunci Inggris, kunci L, Grey, alat-alat Mereka sebenarnya jadi mekanik terkenal di bengkel gede, showroom. Apa ono blesete kuwi, Mas? Bukan tambal ban. Oh, sebenarnya ono kaitane karo Iya. sing kaitan karo niku wae. Oke. Ono bocah cilik kok biasane kebiasaan kok senengane dolanan wayang. Nah ini bisa jadi barang terkenal, kundang laris. Laris. Oh no. Apa ono blesete, Mas? Di bakul layang. Aduh, banyak. Yo iki jelas iki putrane kok sewu adik paring asma sinten? Paling asma Rahista. Oh, Rahista. Nggih. Asli putra Kakang kok. Asli, Asli. pun anak tanggaku lho. Mboten lho, lah iki kok tenan yo. Anakku ini lho. Aku lanang kayak gimana? Lho, ini anak wedok. Alah, pakaian itu rono-rono lanang kan terus sarungan ini dulu wayang kan ini dulu wayang ini sarungan kok tahu kan jadi Tapi kan anak wedok, gampang wedok. Sapeane lho, Mas. banyak Nah, bisa cilik kan dulu orang tahun nggih Mbak Sangi Nggih. nggih. Disape digone-gone wong pot, cepok nembek, titik Jawa, kono kuwi suka diamik, Mek. Wedok. Lanang iki doyan, Mek. kalau jurusan rono lah ini loh biasanya kok sing nganggo kok kena kok. Badhe nopo? Badhe nopo? Badhe dimana apa kagem. niki dianggap utawa teng bus ayu nah paling tidak sadurungipun nembang paling tidak harapan dan doanya kepada masyarakat dulu napa enggak saiki ya saiki Dumus. Iki gua lek kaya bonge iki. ya aku ini tegas Anu kok suka asilan kalah Ya mugi-mugi warga sedaya warga Lumus apa begitu? mugi-mugi sehat berkah selalu dilimpahkan rezekinya terus sing ada utang ya muga-muga ndang sahur Woi, iya bener. nggih Pak oh ora pengen sahur itu jadi perjuangan di kabeh oh iya suki kabeh Amin. jadi ngatur ki napa Ngaturke napa? Ngatur. ngatur ke tembang apa Berbagi campur sari oleh. Gaya-gaya. Iki anu lho, Mas. Iki jane bocah iki mau arep ora budal mergo kekeselan. nggih Mau bengi melu ning Ponorogo, terus isuk mau ki seleksi
PSSI. Oh PSSI itu. Anu presiden Indonesia. Itu seleksi pemeran tokoh Sri Kandi alhamdulillah terpilih menjadi tokoh utama wayang wong. Festival wayang bola. Podo karo kowe yo Mas yo. Iya, podo karo kowe. Komen iki kok sombong lho Mas. Apa? Iki nggih pemeran film utama terindustrial. Weh, film apa? Iku beranak dalam kubur yo Mas yo. Kowe dadi mayit iki. Saya sebenarnya mana? Jadi ya anaknya Mas. Ini mumpung malam minggu melu kabeh anakku. Mas kowe ra didoli ya. Kuwi anaknya Mas Kamo. Lahir cilik dolanan wayang. Gedene mesti dalan kodak. Ono berasane mek dodol wayang. Ayo wis, ayo wis. Ojo marang kuwi. Ayo ga. Ini tingkat apa dok? Tingkat Surakarta apa tingkat anu? Terpilih menjadi tokoh utama. Surat festival wayang bocah itu wayang wong tapi sing main bocah-bocah. Oh. Maksimal 16 tahun. Oh, Kalimantan. Orang aku suka apa ya? Kamu jadi wean begini. Di wayang bang. Kayak Lakonnya apa lakonnya? Lakonnya Sri Kandi Mustofaweni. Wah, sampai dari Sri Kandi nih. Nggih, Sri Kandi asli. Asli Sri Kandi. Bukan yang jadi-jadian. Oh, tadi apa Mas? Sekali. Tadi apa Mas? Tadi apa? begini. Begini aku wayang ponger aku. Nek anakku itu dari Sri Kandi, nek kowe dari Serigala. Suaranya sih Mas, suaranya. Mau itu karena nak wedi aku kuwi. Tadi kok mumpung malam minggu tampil kabeh sak komen sak dendro. Iya Mas. Anak wedok iki nembang mengko Mas iki Mas Jindra Yudhistira mengko bagian bar limbuan sabetan wis ngumpuli sabetane bapake wis. Saya ngoten rumah ngumpuli bapak. Jadi paling tidak kita tujuan awalnya adalah yang penting tidak hilang kebudayaan kita. Wayang itu tetap diulik-ulik. Karena generasi muda ini udah seneng garang, udah seneng nyinden. Nah, jadi ada generasi terus estafet. Betul. Wah, jadi namanya apa nih? Apa dulu lagu itu? Mana sampean sih? Dua tetap sama. Gamelan apa? Gamelan apa? Ya Sambosari karo gamelan. Oke kalau lagu ini sampean apali. Oh. Wah, kira-kira. Apa bisa rum? Ujar ningsih kok ujar ning Anak Puspitono, Puja Ningsih, terus Daerah Kusuma Wijaya nggih. Nah, ya. Ayo Mas, delok kurangnya Pak Menko. Ayo, berani. Kok dinilai kok anak klerune disalahke. Oh, tenang Pak, saya paling objektif. Wah iya. Lagi SMP kelas 3. Oh, saya ngerti kok. Jangan cara mawon, Pak. Lah apa? SMP saat ini kok SMA metu lah itu. Awalnya gitu. Lah we ora aku santai kowe brem. Salah satu panik generasi ini. Nek Mas iki engko sing sabetan perang di lagi kelas 3 SMKI. Kowe anu mantoran putrane Mas Kangko nek mayang sabetan. Alah, Kowe seneng di nek segala Mas Kangko karo putrane. yo bukan. Oh iya ditenono. Aku gak melu-melu lho, saya seneng Mas Kangko. Lari. Amin. Ini kok bagian perang bubu. Lah payungan. Ya. Yo, coba. Apa mulai itu semua bisa ya? Oke, yuk gamelan plus musik. Yuk, musiknya Indonesia. Yuk, terus.
itu tidak ada yang salah. Saya senang itu kalau ada anak muda tas nyanyi ini kok artikulasi tetap kata-katanya Power enak dirungokne ya tetap. Terus ciri-ciri Allah kalah kabeh sudah jelas suarane. Tapi wis ngene Kusuma ora trinek trio ana sing kuwi ya. Nek artikulasinya jelas yo. Ngerti? Ora iya. Iki yo pancen yo wedok dhewe iki sak komen. Oh, alhamdulillah. Dulu iki papat, nek wedoke sitok dhewe ya iki. Heeh, iki paling boros dhewe. Bisa guys dino 200 iki terus sing ping 30 kilo aja dari itu. Lah iya. Nek terus yang sepuh. Apa? Niku sing boros niku. Heeh. Bincing iki sing saged nyukupi jenengan. Wah, amin. Saya sulit. Arep biyen sok lek wis tuwek yo ngayom ning anak ya. Terus nek sepuh iki dalang terus. Terus kalian yo lho. Iki ada nyanyi nanti Mas. Ya, saya anake putrane Mas Kanggo 200. Anakmu jatah yo wis dino. Kali setengah. Anakmu kuwi Iya. Anakku kan jajar ngono rasane. Rasane beda beda. Apa ya kan? Oh, 1,5 juta sedino. Sedina, Pak. Kudu entek. Kudu entek. Lah entek. Entek ora ada kuwi lho. alah lele wong motormu Sukapit kreditan kok. Justru kuwi. Betul betul Mas. Ini sebagai generasi ini awake dhewe, matur karo Mas Kangko. Kamu lahir ini juga mengi-mengi di kudu mangke sinten aja. Lah iya. Mencetak presiden-presiden sing hebat. Nek nyatane teng prestasine kan boten kalah. Nggih. Boten lempun. Disyukuri mawon. Nggih, iki les ngindren yo tak leske. Les pendidikan yo tak leske. Les tari yo tak leske tak golekne sanggar sing terbagus di Surakarta. Lho nek melu joget to? Nggih. Heeh, iki kok gara-gara tak kon joget lenggeran cara Banyumasan yo iso. Anakku beres ning ndi, Mas? Anakku beres ning ndi? Anakku ini tak matematika wis gak nyang. Rese Matematika tok. Lalu rese ngomong matematika bahasa Jawa, bahasa Inggris. Gak gelem sih. Lah kok matematika tok? Ngitung, sebenarnya ngitung. Itu apa? Besok ketika isang ini, mungkin kira-kira, betul-betul hitung. Jadi, naik rumah apa-apa ini gak ragu. Lah sing digunakake Yang penting aku ngopi jam sakmene. Balik gak jam 11 berapa aku kebetulan duit 600. Ngono iki anakku. sing lanang Aku keliling kok berhubung. anakmu yo pedas mekar kok makan. Aku lumayan kalau tak keluar. Perlu bisa setengah tadi sini. Apa yang mana tuh dia? Lumayan. Anak sing apik. Sik, Mbak Sangi Pak Ibu. Nggih. Kita mari. Pase wonten Bu Dwi, wonten Mayang, Nggih. wonten Bibi Ernawati. Lagune Mbah Assalamualaikum salam lho. Ah siji yo diaturkis. Merah jambu. Merah jambu kuwi mau. Ciko langsung nih. Iya no. Oh iya. Oke. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Lanjut to, Mas. Aku bukan kolah. Oh iya iya. Halo Mas Pedro. Halo Mas. Mas Petra itu hiburan ada. Oke. Anu Pak Bibutel. Oh nggih. Nggih. Mau hadir wonten nggih. Wonten iki nggih. Ah, Cinta budaya. Pas dia kediri gua sarang ya lho. Ngopo? Dia pas nguyo wae lho. udah bareng budaya sampai. Akhir grup Balah, yo. Rasa disukoni. Ini disiapke. Ya. Nah ini kayak kepro Mas Jendra kayak toto-toto. Nah. Oke, dalan-dalan sing wis nggon sabetan dipasrahke anake no. Ya, bukan berarti piye-piye ning nandur. Wong aku biyen kan kok sik bocah jadi tandur karo Mbah Sukron. Suwondo. Entas ning Kediri yo menika sabetan. Oh, ngono. Ki mergo pinuju mang minggu muncul prei. Oh, nah. Ning secara kualitas dan kuantitas awake dhewe wis ngakoni kalah nek babagan perkara sabetan. Oh, ngono ya. Ya. Ya, pancen yo
metu kari luwih becik dibanding metu dhisik kok lha iya. Monggo merah jambu macul. Digarap sing regen sing hayeng yuk para kanca Wijalaras Indonesia.
iki ana WhatsApp saka Jepang Mas. Nggih, dadi dalu iki dipirsani liwat streaming niku nganti tekan luar negeri. Nggih, menika WA dateng kula Mas Dandika. Wonten sangu sekedhik damel Mbak Tata, ngapunten Pak saderengipun sehat selalu nggih Pak. Ugi sakeluarga wonten 200.000. Ya, Dok, bisa aku sesuk sekolah. Tenang. Rasa jaluk nang lho ya, disangoni Mas Dandika. Jepang Taiwan Jepang. Ya. Terima kasih ya, Cak. Iya Mas. Selalu Cak Komen. Bacoke gelaring ngelakon. Parisit dadi ratu. Ya, pelak ya. Mas Jendra Yudhistira Putra. Sang Pambayun mawa pembarpe Budwi Kurnia.